jalu ojo salika tresna pancene tresna kuwi ake pacoba arep tumeka ngandika tresnan iki yeto aku sliramu radi awoni senadyan dunya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kapisah ning kuwasa kanas kowe sing sayang ralila aku kudu kelangan nimas musti hati dung aku siji tresna iki apa di dodo-dodo ning asmara kuwata atiku akan kula lampu tresna datang gendat saking coba tak lewani tak pateni laire tresna kang suci kang sunyata yen to aku sliramu isih ngawiji URA Mas kowe sing sayang ralila aku kudu kelangan mas musti hati dung aku siji tresna iki apa dia dewa-dewa ning asmara kuwata ati kawula anggon kula lampu tresna datang gendat saking kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji dewa ning asmara kuwata ati kawula anggon kula lampu tresna datang gendat saking coba tak rewangi tak pateni laire tresna kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji Wes. Tinggal satu lagu lagi ya. cerita di atas cerita Ayo masih bersama URA. Pada tindak bunti katengaren tindak wae ora lupa taksi dewean apa ora wedi
purun ngajani Kleresan mas alias kebetulan Yo RA Musik kata rada kabotan yen purun inggal-inggal rencani tekan mangke kula obahi Niki kancan apa mbak yo pada tindakan Ampun kula mas sampeyan ampun kuciwa kula rada hanyaran ditinggal lunga Oi Ayo. Sumarlan ya ben rondo dijamin ngejos ngejos lho mas Jas Ane kaya ini mas ngejos Jas apa li Putih Mbak Ayu pada tindak putih Piada mas Kote ngaren tindak wae ora numpak taksi Dewean opo ora wedi timbang nganggur kula purun ngajani alias kebetulan belanjane kata rada kabotan yen purun enggal-enggal rencani tekan mangke kula Kowe enape wong wadon telek omongan hae iki kanca napa bayu badhe tindakan Ampun kula mas sampeyan ampun kuciwa kula rondo hanyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo nang pasar pae perawan rondo kengkutku ora penting-penting nang Semarang mas tuku gelang apa kepet Jok Sumarang ya ben rondo dijamin ngipet sing ngipet lagi mas ngipet Lek rondo kempling jan gibet tenan nih